Halo Lur. Kita workan. Workan Mas Lur. Dari mana ini Mas Lur? Songgolangit Mas Lur. Songgolangit. Woyuh. Mewah Lur. Dari Bondowoso Lur. Oh nggih. Oke. Wah, jangan mending tenan gambaran iki Lur. Petan kono aku. Wes iki wes ready iki. Ya Lur, mari ready Lur. Kita workan Lur. Nogo. Lalu dari Songgolangit ini Lur. Obdar muara baduk. Angin lekas tekan iki Lur, mau lekas mapet wonge kongkon istirahat. Ngopi-ngopi saiki ya digas maneh Lur. Oh, apa iki? Wah, guru. Wah, set. Lawuh Lur, lawuh. Waduh. Wah, ayo syuting-syutingan. Nanti bonge bonge. Lawuh. Lawuh. Piye? Wes. Ayo. Budal. Terus. Lur, asoy. Muka-muka entuk angin iki, Lur. Aja mudun. Arek yo. Geblek kang ini Lur. Nah, yo ngono lho. Alah Lur. Ambrol malah Lur. Oke, sambil ndelok sing liyane Lur. Kae wis padha terbang Lur. Enek sing munar. Oke Lur. Sekian penerbangan dari saya. Jumpa lagi di penerbangan kami selanjutnya. Bye bye.